Pak Dukuh. Pak Dukus Sardonoharjo. Ketoke. Lah Pak Lho iki Dukuh. entuk layang ki sokne ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya, Wau. Pak Dukus Sardonoharjo iki pirang-pirang? Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukus Sardonoharjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso yang ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asam makmur. Nyuwun apa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Ya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diutung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor anu mau sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 sih. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya aja ngrembug perkara dhuwit sarum. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda nggon ki beda pisan. Oh ngono. Aja Nek nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh ning kene iki anti kaya ngono resik desone. Iya awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisi-ngisinke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisin-ngisinke? Ya apa ya? Ya mau duwite mopet dhewe. Nah, aja kok tatin kok ngisin-ngisin ke aku, dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikek dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kasih sapa iki Dinggo piye? tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh, sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debak terus. Iya. Saiki ne delok pengen terus. Ada yang baru? Iya, ada. Nek biasa nek Kulit kalau manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho negara. Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis, sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Nanti Rawe. kembang rawenya buat nanti lagi. Kembang rawi posideman. Ku sinden-sinden ki ya digunakake. Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, diaturi nembang. Bener kuwi berarti aku mengaku salah, kuwi salah kata-kata. Ya kan? Iya. Cerdas sih padake. Iya, nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono ki biasa, ngulek sambel ngono ki biasa. Dadine kata-kata sing nek wong wis genah ngono ki ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Godhog wedang ngono. Kaya koyen mau sinden digunakake maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Ya angel yo. Mosok ya kaya mau wedang mosok digodhog. Padahal sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakake ora dinggo. Digunakke apane? Digunakake suarane. Oh, ngono lho, Iya, Sa. iya, oke. Aja pokok-pokok banget to. Bukan, ini memperjelas. Iya, Ora kabeh wong iki ngedong, ngerti ra? Kaya aku ya ora dong. Ya tak jelaske ngono Oh kuwi. iya, oke, siap. Oke, pos. Oke, siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesideman. Sesideman. Sing oleh duit siapa? Aku lah. Ya wis aku lho. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya, kowe lingguh aku ya Aku lingguh. ora lingguh lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek Nah. setengah ya. Nggih. Wiwitane anderek sang peki Priyo. priya bagus
sowan menyang Sowan menyang kutha gedhe Bendara Bendara terus kayungyon selendang kuning kang sangke kang saking bukir yo gentenan bekerja sama sing apik yo ya sing rukun Ya ki rukun. saking Bapak Subari nyuwun lelagon putra Nuswantara vokal Elisa oh iya kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa ya 300 dari Pak Bari 200 saking Pak Marwoto sedaya kagem Pak Dalang Endi ta? sana tulisannya Tulisannya. delok sike tenane sedaya Itu kagem resah. Pak Dalang Diuresa. ono kira mungkin ono iki. rasa. Sen Diwaca didelok. sah. Sapa ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelason Lelagon. Lelason. lelagon putra Nuswantara Nuswantara. BK Elisa vokal oh vokal S2 psikologi kok maca WK oh ya salah ya mataku sing salah kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana kepada langit karene Endi ora ono. Ora maksud tenan iki. tinggal kami berdua kok. ora endi sing munine sinden cantik panjang hari ora ana kuwi lho ana ya selamat wae Kan diselamat. ya men kok ya oh barang tak selamat metune kagem Pak Dalang walah dalange pancen yo mbak yo nya dienggo wong loro ya tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh ya iki Dikira- dineke kene sike yo ben manak yo tatung sike ana pira 1 2 3 4 5 lah engko 1 manak 1 dari entuke 10 ya apa-apa Bapak Eko Bejo Mulyono Eko siji Bejo wis ngarani Mulyono ki M ora usah diteruske mbok Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Pepeling. Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya ya manak 150 wis wah lumayan Oh, wis dinteni manak, wae iya. terus ke mengko ben manak terus Suara kurang permana. malam ini pemasukan tipis Kenapa? nggak apa-apa mbok ora rasa mengakui mau mbangi saka bontang sawerane akeh kok pemasukan Sawerane kira- dikit tak keke kae kalau sing metu cucu Sapa? gede iki sapa Apa muni kacamata kae? boleh ayu berarti ne ha iya sawerane dienggo ayu kabeh Pak samono akeh iya oh tanggung jawab ya ayu kudu dibagi lho lah ora nyekel sing bener sing endi dalange posisine Mensae. Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mobile tambah siji meneh wi wisan. oh iya Wis ya arep ngerancang-rancang ndelok-ndelok brosur.